Kakang kangen arep ngerangkul lungayane Yayi Sugriwa. Ora kena. Ora sudi aku dirangkul karo wong mrengkel. Ya wis sak karepmu nggonmu ngendika. Padha kanthi Basuki, padha Raharja. Raharja ora wareng apa kowe? Ya wis sak karepmu. Ora perlu Kakang Ruk tekaku ana nggo Kisrena. Tak jaluk pangwasa nggo Kisrena. Tak jaluk diajeng Dewi Tara. Kaya ngono kuwi tekane wong tuwa. Aku dhawuh karo Tara, biyen ra karepmu dadi ratu ana nggo Kisrena. Kuwi ya karepmu. Lah kok teko-teko tanpa dirembug, aku mbok ajar. Rene aku saiki wis pulih kekuatanku. Tak jaluk Dewi Tara, tak jaluk pangwasa nggo Kisrena. Sadurunge sliramu teka wis tak tata. Tumindakku sejatine ya getun geduwung merga aku muntak pikirku. Jalaran diwaduli karo abdi mban ngaku nek abdine Dewi Tara, Tara tok idak tok larak. Nanging jebul kasunyatane ora. Aku le ora neliti luwih dhisik. Teko-teko aku banjur ngajar kowe. Dina aku dadi ratu iku minangkani penuwule para kewula negara Nggo Kisrena. Yen kowe arep njaluk negara Nggo Kisrena tak caoske. Nanging menawa Mbak Ayumu Dewi Tara tak caoske ning aja saiki. Mergo kelenggan iki lagi yo Anggarbini. Kepiye? Dewi Tara wis Anggarbini. Larak tenan. Ora perlu melek kuwi to. Ora patut bedagan ana Setrayoli. Druhun dimongonon. Ya wis sak karep mulih mumuni. Ning aku nyuwun kanthi banget. Nggo Kisrena tak caoske ning Dewi Tara aku meksa njaluk semaya. Nek punang jabang bayi wis lair. Ora peduli. Wis gerbini ya, Mek. Tak jaluk. Nek kowe arep nekat kaya mengkono cara tumindak tanpa petungan, aku ora ngrilake mesak trenggalangi. Aja nek aku nganggo petungan kowe ora ngitung-itung kok. Cetha nek kuwi bojone adine kok digaruk penak wae. Janji kowe wis tekaning pati. Ora ana sing nrenggalangi karepku. Nek pancen kowe bisa mateni pun Kakang Patenono, kowe nyumbari aku. Kene mergaling patimu. Wur-wurahan tengarane ngajurit gong beri magru gongso tetek kaya butulo ora patut kowe mamerke kadigdayanmu tak jempalani menteleng wae. Maleso. Aku rak wis caos priksa karo Yayi. Aku iku ora arep ngladeni karepmu. Aku mung duwe penjaluk. Nek kowe arep dadi ratu jumeneng ratu dina iki to. Nanging Mbak Ayumu Tara bae aja saiki. Ngentenono nek wis punang jabang bayi lair ora peduli. Anggere kowe wis mudhar Mbak Ayu Tara bali nang tanganku. Nek kowe durung mudhar ora klakon bali nang tanganku. Saya dangu Subalinata telas kesabaranipun
duka yayah sinebi. Mulat keng rayi Jaya Sugriwa kaya singkat betatung. Eling-eling Subarinata sekti mandraguna. Sugriwa kasaut bangkekane den bucal. Di bawah telenging wana kejepit wit kasambi. Mati aku, oh dewa nyawaku, Kakang Subali wong ala tekone kok malah digawe digdaya si mandraguna. Aku disaut bangkeanku disawatke tiba nang alas kejepit wit sambi semene gedene ora iso obah. Nek obah saya lara. Obah ora kepenak. Aduh Gusti kula sinuwun. Sapa? Kula kengabdi Jembawan. Oh Jembawan. Aku tulungono Jembawan. Dos pundi? Menapa pados piranti lajeng dipun tegur wedipun. Heeh, kula ambruk men aku keblegan ya. Aku malah modar sisan. Lah menapa kula pados ancik-ancik lajeng nyeneng ampean pendan. Oh, nek pedhil sikilku aku urip isih kejepit ning rani sikil ya. Kowe nyilakane wong. Kisana kula ingkang dateng badhe nyuwun priksa. Weh, ora ngira nek ana dayuh nang nguriku. Ana dayuh teko kok ora ditabuhi. Pancen senengane mung nyenyet-nyenyetan iki. Tak delok najan kuwi gagah wideksa ning cahyamu katon nek kowe iki wanci Sejaka Tumaruna. Dadi tuwa aku nek karo kowe. Jenengmu sapa? Nama kula Senggana Anuman. Panjenengan? Aku Jembawan. Panjenengan kok matur kalian Pragusa ingkang kejepit kajeng menika sinuwun menika sinten? Iki sesembahanku. Gustiku Nerpati Jaya Sugriwa. Jaya Sugriwa Narendra nggawa Kiskrenda. Iya. Aduh. Menika tiyang sepuh kula. Lho. Kok kowe ngaku wong tuane? Kowe kuwi anake sapa? Bilih beran badhe priksa. Ibu kula menika Dewi Anjani. Dewi Anjani inggih kuwi momonganku biyen. Nanging pasuryane dadi Pragusa. Inggih, nanging sareng nglairaken kula ruwat mala trimalanipun wangsul dados wanudya sulistya ing warna. Kula ngatas wonten sanipun pukulun Sang Hyang Bathara Guru, kula kedah ngawu-awu tiyang sepuh dipun paringi priksa tiyang sepuh kula menika Nerpati Sugriwa Ratu nggo Kiskrenda. Menawi menika saestu menapa kepareng kula nyaketi. Ya ning ati-ati yo. Najan nandhang Cintraka kaya mengkono kudune iki isih ketok. Cedhak ana ning ati-ati.
nalariro kang katawengan lir surya mangrangsang wayah ono kula nyuwun tulung kula aturi ngaturaken rumiyin ya tak aturke sinuwun aga ana wong iso merem areng ngaso nyelo-nyelo kok saged-sagedipun seliranipun kados mekaten kok nyambi merem nggo ngampet le lara kejepit iki tak kandhani dados kawuningan kula nampi tamu Pragusa Seta naminipun Senggana Anuman ngaken putranipun Keng Raka Dewi Anjani menika badhe ngampu-ampu tiyang sepuh kula sumanggaaken ya aku kangen kegisar ya iso weruh ana kethek putih inggih kowe sapa jenenge kula Senggana Anuman nyoto anake Mbak Ayu Dewi Anjani kula nuwun inggih piye kahanane Kang Mbok Anjani dupi nglairaken kula natkala semanten lajeng ruwat mala trimalanipun sakmenika sampun wangsul dados wanodya kados wingi muni mapane wonten padukuhan Cebuk Cangkiran tekamu mrene arep apa kula kadhawan Hyang Jagatnata ngawu-awu tiyang sepuh Hyang Jagatnata paring pangandika gadah kula namung bapa paman Narendra Nggawa Kiskrenda naminipun Narpati Sugriwa Narpati Sugriwa kuwi ya aku yen ngaten kula kedah ngaken tiyang sepuh layan panjenengan kosik aja mampang kowe ngaku wong tuaku aku nandhang Cintraka kaya ngene iki ora sing gawe Subali heeh karo aku wong liya kuwi wong neneka meneng wae Sumbawan ngomong idak-idak kowe wong ngambah-lembah ora iso kok idak-idak lajeng keparingipun paman kowe bayi wingi sore aku ora maido kowe mesti wani karo Subaline mesti kalah mundak mindon gaweni nek pancen kowe arep ngaku wong tuaku golek Pinto Serayan anggere kowe bisa entuk Pinto Serayan sing bisa nulungi aku nggonku kejepit kayu semene gedene lan bisa mateni Subali kowe ora ming tak aku anak keponakan tak aku anakku lanang Anuman Prawara Suta sigra mlumpat tanjok saking wiyati tumempuh bari sing mungsuh singa katrajang singsal karo sanira pindho gajah sewu ngamuk nampi sabdanipun paman kula sagah kowe saguh kapan ora ana nyatane aja takon dosa kula sagah mboten badhe wangsul ngersanipun paman menawi dereng bekta Pintasraya ingkang saged caos pitulungan dhateng Kanjeng paman nyuwun pangestu enggal budhalo lho
Gayon kayu kang purwa sejati wit buwana pangkiblat papat godhonge mega rumembe Papa kepranggul musuhira padha prayitna ono mangsa ing rana gono Yayi Sugriwa teko meneh ana Kendali Sada apa ana negara Gwa Kiskrendha apa anggepmu aku wis mati ngono ora ngerti to nek Sugriwa kuwi digdaya Sti Mandraguna panemumu aku tok buncang ngono ki yo ilang nyawane ngono iya Sugriwa iku titah kekasih Dewa Subali mula mumpung durung kowe tak males aja ngenteni babak bucik kulitmu ya. Kowe minggatos kok papan kene. Gua Kiskrendha bali tanganku apa dene diajeng Dewi Tara. Aku ora bola-bali kandha karo kowe. Nek negara gua Kiskrendha tak pasrahke ning Dewi Tara, peksa tak semayani. Nek wis punang jabang bayi lahir bakal tak balekke nanging yen saiki aja ya Yayi Sugriwa kakangmu bos bilae Raden, lah kok mboten enggal maringi pitulungan. Selak gedangon kula dipun prok-prok kelayan Subali. Nggonku arep paring pambiyantu iku perkewuh. Mergo seliramu karo Subali dedeg piadeke padha. Kuwatir menawa kleru arek ora karuan mengkorak mengkono Petruk. Nggih, kowe iki padha karo Subali. Ndara le arep maringi pitulungan iki nek kowe wis tele-tele wah candane sembrono. Lah lajeng supados mboten klentu dos pundi? Saiki nganggo srana kowe kalung janur kuning. Kena kanggo gawe titi yen kowe karo Subali. Kula kedamawi titi kalung janur kuning iya nyun prestu ing ati-ati
Wirahita. Kowe wis dadi jelantah, isih wani maju meneh. Mbok anggap kalah ngono wae aku. Ora patut iki. Aja nduk anggap kalah. Aku tiba-tiba iki mau sejatine mung rada lena kaprayitnanku. Ning ora apa-apa. Ora lega rasane nganti kuwi durung gandeng mustakamu. Dadi pancen ora kena tak eman. Kowe kudu mateni Subali. Nek kowe ora tak pateni, ora murung ngribeti uripku tak kandhani. Yen mengkono aku go tega karo kowe Sugriwa. Genti milang tatu babuh tak ladeni. Kaprayitnanira Prabu Subalinata datan ngolat lumarabing pusaka Kyai Gwijaya lumepas saking gendhewa kebat kaya kilat kesit pindha rathit tumanem dadane Subalinata saknalika ambruk wonten madyaning paprangan. Curem-curem diwangkara kengken lir manuswa kang layon. Gwijaya tumanem jajanipun Resi Subali. Nanging kepeksa dipun asta Gwijaya sampun ngantos manjing langkung lebet. Cat ical cat ketinggal Subali denyo mespadaken Rama Ragawa. Rukmeng daya mangkono pangudyasmaraning driya. Kowe satria bagus. Sopo jenengmu? Yen kowe takon marang aku satria Ayodya. Rama Ragawa. Rama Ragawa. Kowe satria Kesumur Besing Madewi Jelandana Tapa. Kok ora ngerti pernatane wong Pacakara.
Aku pacakara karo adikku Sugriwa. Nek pancen kowe arep ngancam patiku rak kudu adu arep tangkep jojo kantaran bau genti milang tatu. Lah kok kowe nelabung Sukadohan. Kaya ora ngerti pernatane wong Bandayuda. Subali Sugriwa matur karo aku dianggep kowe wong liyandrayan, dianggep aku ora ngerti nanging aku sejatine wis ngerti yen kowe karo Sugriwa iku kadang nunggal rama ibu. Kowe aja duwe penganggep nek aku luput. Nek kowe iku ora luput Guyayjaya mesti ora gelem tumama. Anane Guyayjaya iku tumama marang anggamu merga kowe luput. Luputmu iku ora mung karo adimu Sugriwa. Ora pikir kowe duwe anak murid kang watake murku ambeke angkara. Mbok wirid Aji Pancasona nalika Candra kepungkur. Apa kowe ora ngerti? Nek iku kudu aku ingin nyampurnake. Saknalika si Subali dupi midhanget pangandikanipun Rama Ragawa mekaten. Rama Ragawa sejatosipun ical kadulu nanging Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang ketingal. Subali nata datan kesamaran mangkono cipta ringganira. Aduh pukulun. Lajeng kula enget sedaya kalepatan kula. Kula nyuwun pangapunten pukulun. Kula menawi kedah nampil lampan menika kula nyuwun dipun sampurnakaken. Sampun ngantos kula nandhang cintraka. Subali janji kuwi lahir batin wis trima mesti bakal ana marganing pati. Kelenggan iki Guyayjaya tak pundhut. Om nalarira kang katawangan. Sesaking rananggana magawe gelar. Yayi Sugriwa, aku ora bakal bisa mati nek Aji Pancasona jembangan. Aji Pancasona nagan isih ana nganggaku. Yayi kowe mrene Sugriwa, Aji Pancasona tampan ana. Ora sudi. Kowe mengarep wisa karo aku. Mudhar karemu ora karemu. Oh Sugriwa kowe aja kleru penampa. Sak lebetnya Subali tansah nimbali kang rayi Jaya Sugriwa nanging Sugriwa wis datan wangsulan. Kacarita hangmangsuli carita ngajeng Prabu Dasamuka ingin wonten Girigantara miling-miling hangulati mider-mider angideri ngupati Gandharwa Seta dereng antuk karya. Priksa Subali geladran kuandane dupi mireng yen nimbali Sugriwa nanging Sugriwa mboten nyageti. Sigra Prabu Dasamuka mrebeki nyuwanten pindha Sugriwa. Kakang Subali ana apa aku mrepeki marang Kakang Subali. Rak mengkono Yayi Sugriwa gawe leganing atiku. Aku wis ora isa waluya temahing jati.
Nanging ya ora iso mati sampurna. Bisane aku mati sampurna. Aji Pancasona nagan, Pancasona jembangan. Tampanana merga Pancasona bumi. Wis tak paringke Yayi Dasamuka nalika semana. Paringno Kakang Subali. Tampanana Yayi Sugriwa. Nalarira kang kapawengan kono bawanipun Resi Subali wis mriksani kawontenan cat ical cat ketingal. Dupi Aji Pancasona wis kaparingaken Prabu Dasamuka. Priksa bilih punika Prabu Dasamuka cipta wringganira. Waduh. Ora kanyana ingkang ndak timbali Sugriwa jebul kowe ingkang maju Yayi Prabu Dasamuka. Wah. Ya ana luputku sing gedhi pangapuramu Kakang. Jalaran kowe bentat-bentot ngundang Sugriwa ora teka. Aku mesake karo Kakang Subali. Kelenggan iki Aji Pancasona wis nduk paringake aku. Iya. Ya yen kono mesti pinesti keparinging Bathara. Kabeh Aji Pancasona mapan ana jagatmu. Pancasona bumi, Pancasona nagan, Pancasona jembangan. Dayane Aji Pancasona jembangan. Kowe mati dina ping 7 janji sih kambah banyu. Ketetesan banyu mengkono bae sih walya tuwang jati. Pancasona nagan kowe mati dina ping 7 janji sih kena angin. Kowe sih walya tuwang jati. Mbah, matur nuwun. Nanging aku weling karo kowe ya Yayi. Besok nek ana kethek kelawu ulese digel buntute pekoh lakune ngaku saka kasatriyan Bandayuda jenenge Jayanggada kuwi anakku yo tak sagui nanging aja mati dhisik aku tekan kene iki goleki buta putih tak uyak nganti saka kayangan tekan Mercapada aku kelangan lacak. Ana endi papane buta putih? Buta putih ya. Golek ana kiwa tengen pedukuhan. Cebuk cangkiran. Cebuk cangkiran. Iya. Banget panarimaku. Aku njaluk pamit tak golekane. Dasamuka oncat Subali sirna mergolayu. Kakang Subali sampun sirna mergolayu. Iya Yayi Sugriwa. Banjur keparengmu kula jumenata wonten negari Mbokiskerna. Kanggo Dewi Tara iya ajeng dados garwa kula malih. Nanging sampun grebini. Lah banjur karepmu sampun mboten dados menapa. Benjang putranipun Kakang Subali ing lair saking guwa kirbanipun Kang Mbok Tara. Iya lajeng kula engko anak kula piyambak. Ya to mengkono, saiki aku arep mundhut priksa.
nggonmu arep nglabuhi aku banjur kepiye? Lho. Yen rumiyin menika kidul lajeng aler wetan. Kalian Prabu Dasa lho sawun tepang. Wis tau tepung sampun. Nanging mawantu-wantu panuwun kula berani kula aturi ngleremaken penggalih wonten Guwa Kiskrenda. Toto jalaran negari Ngaleng menika langkung tebih. Ya yen mengkono perkara iku dipikir mburi ing bagus saiki ngrukti kuwandane Subali rinukti satataning panembah. Monggo kula dherekaken. Pagedhonganing carita Subalinata wus rinukti satataning panembah kunarpanipun Sigra Narpati Sugriwa Jumenenata wonten negari Guwa Kiskrenda wangsul Anggarwa Dewi Tara natkala semanten Rama Ragawa lajeng babat wonten wana Pancaloka ing pangangkah bilih dados karaton wana ing Pancaloka kinarya tata-tata denya badhe ngupadi Prabu Dasa ingkang lenggah wonten negari Ngaleng. Pagedhonganing carita Rama Ragawa sampun kalampah bebodra wonten wana Pancaloka griya pinaringan nama Nagari Pancawati Denda. Nalika semanten Bambang Senggana Hanuman ingkang piniji dados duta ngupadi Dewi Rityan Warasinta ingkang kadosta Ratu Ngaleng Prabu Dasa. Nanging Bambang Senggana dupi wonten tengahing margi kepapak kadangnya sepuh wonten Gunung Resamuka. Papaning bayuning gunung ya Resi Mainaka dipun paringi priksa bilih sejatosipun ing Dusta Rityan Warasinta Ratu Ngalengka Diraja jejuluk Prabu Dasamuka. Menika Bambang Senggana Hanuman sampun priksa namung kedah ngatos-atos amargi nagari Ngalengka gawat keliwat sinegek ingkang dawet lumaksana kocapa ingkang wonten Taman Masoka yen to tinon saking Mandrawa ketingal menes cahyane.
Kinarya sambeting carita nenggih ingkang wonten Taman Masuka. Kaendahaning Taman Masuka tanpa beda kaendahaning Taman Sriwedari. Kajawi rinengga-rengga tetanemaning Sekar Kang Mancawarna, rinengga-rengga gumebiyaring Mas Picis ingkang pinatik Nawaretna. Nalika semanten ingkang ngrenggani Taman Masuka. Duenguni putri saking Mantili, hasesilih Yahayu Warasinta. Manudya Sulistya warnane luruh pasmane, pengawak banyu Gwaya Teja, yen ngendika lirih ngarah-arah tledak-tledok kaya madu pinustika. Nanging nakala semanten sedeng nendheng Sungkawa ingkang andadosaken Sungkawaning kalih denya kadosta dening Prabu Dasamuka kadunungaken wonten Taman Masuka. Ingkang marak mundheng ngersanira Yahayu Warasinta. Lah punika putra Dyang Kunto Wibisana sesilih Dewi Trijata. Manudya Sulistya warnane mbranyak pasemone tregal-tregel ngendikane nanging gapyak sumanak ora nyemelangi. Kasambet biswanira para inya maneh-maneh patrape ingkang sumadosaken nglipur penggalinyo Yahayu Warasinta. Neng kaya banyu neng kaya watu dereng keparing wijil pangandika dupi mulat sawanipun teng putra Dyah Trijata Kertian Warasinta keparing rukming daya mangkono pangudyasmaraning driya kang dereng kawijil. Om
jane yaning talaga kadilangit mambang tampas wulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur anakku nggih Trijata kula wonten dawuh ingkang pangandika wa Dewi mula kowe tak timbali aku arep mundhut priksa apa to sababe yen aku bakal nganyut tuwuh nglampus diri kok dadi kowe tansah menggak tumindak ingkang nganyut tuwuh menika mboten prayogi kedadosanipun wa Dewi lan menapa to ingkang kinarya landhesaning perkawis teka wa Dewi badhe tega dhateng salira pribadi aku urip wis ora ana gunane amarga pisah karo sawijining satriya ingkang tumali ana ngrasane atiku ingkang mangka kelenggan iki wis ana pawarta yen wis jumeneng ratu ana negara Pancawati nanging aku ora bisa ndulu mbok menawa malah wis lali karo aku yen kelakon aku pisah ora bisa bali ana astane Pangeran Rama Ragawa pilalu aku tumeka pati Trijata sampun ngantos mekaten wa Dewi kula mangke ingkang badhe sagah budidaya mbuktekaken bilih sinuwun Prabu Rama Wijaya awit pawartanipun jumeneng nata wau jejuluk Prabu Rama Wijaya badhe mbuktekaken mengkono kula nuwun inggih kula nglabeti dhateng wa Dewi sampun ngangen malih kok namung saged pejah dadosa ndek pengamun-amun sedaya kula temah eja denyu imbal pangandika Ndyayu Retyanwara Sinta miwah Dewi Trijata kacarita Bambang Senggana ya Anuman ingkang natkala semanten silih warna awujud garangan seta natkala semanten Anuman malumpat sampun prapteng witing Nagasari sigra mulat ngandhap ketinggal Wanudya Kuruwaking kang iga-iga kaeksi supados dados kawigatosan saknalika rerepen garangan seta wau duh Gustiku Rama Wijaya ji ingkang lagya pisah lan garwa Ndyayu Sinta asmane satemah gandrung kapiluyu ingkang geng branti kumedah tresnanira awit icalipun wauta Ndyah Retyan Sinta mbuh kang ngambil yayah kurda gempur bumi jagat arsa binelah jagat Dewa Bathara Trijata kula
Sapa ingkang wani repen kaya suarane wong lanang. Surasane cakepan kok nggebok aku mengkono. Cobi mangke kula badhe pitaken para abdi. Mengkono piye, Mbak? Apa kene ana wong lanang? Wong Dewi kok mireng suarane wong lanang repen. Wong kok cakepane nggebok marang wong Dewi. Kula aturi pitados kula Raden Ayu, mboten wonten tiyang jaler wantun mlebet mriki. Oh, pun to, mang percaya kalih kula. Wong lanang sing kendel kaya ngapa mboten wani mlebu Taman Asoka. Kula bejane digaruk. Ampun kuwatir mboten nonton kok wani ajeng sembrono niku. Yo iki sing ana iki udu wong lanang ning kuwi lho kaya kucing kok putih. Nek kaya kucing ning putih kuwi jenenge garangan. Garangan. Iya. Apa garangan kok iso omong, iso ura-ura? Oh nyatane yo ngono kok. Mbok coba dipamatke dhisik. Nggih mangke cobi kula pilingken karna kula. Elok temen lelakon dumadi wong lanang tinampik wanita hamberung tindake duh Gusti Kundiahayu kang lagi anandang kingkin hamba duta Sri Rama satriya pinunjul ingkang lagi nandang bronto dangu pisah lan garwa Kusuma Dewi Diahayu Redyan Sinta Tricata saya cetha Tricata mbok coba tok perpeki sapa coba piye Mbak mangke riyen lho cetha kowe ya sing juwara iki mau sembrono kene tak cekel tak unjuk terusane Gusti Raden Ayu angel malah saya dhuwur. Kula mboten saged nyepen lah saya dhuwur le menek. Coba-coba temen nyeker garangane kok ora iso ngono lho. Coba tak cekele dhewe. Kene iki bareng aku sing nyedrahi kok yo nak teplek. Yo mencok nang pundakku lho, gumun aku nek kepiye malah usul-usul iki lho. Kok usul-usul. Menika Wa Dewi ingkang wani-wani rerepen wujudipun garangan kados mekaten mengkono kula pun inggih bejo temen awak mami Taman Soko Ana putri teko banjur ngelus uga satrine
lamun dadi garwa. Tobat-tobat gumun aku wong garangan kok le nyuwara kok kaya ngono, Rok. Cakepmu ki mangkelke gumun aku. Lah pripun to Raden Ayu? Cakepan kari dhewe iki bejo temen lamun dadi garwa. Lah aku kon duwe bojo kaya ngene ya nek nganggo kelangenan aku gelem tak lus-lus, tak pangku. Kok senengane kok ngusel-usel iki ngapa to ya? Leng-lengeng griya mangun mangungkung. Kanduan rimang yayah leno tangkanin. Lamun tan tulusa mengkundyah utama sang nata muda sang rerepa kacarita garangan putih dipun candhak Trijatra dipun lus-lus dipun arasi dipun ucel-ucel. Bawanipun ingkang dados garangan putih menika Bambang Senggana maksih Jaka Tumaruna saknalika kurda boten kuwami raos sing panggalih badar sejatine wujud Bambang Senggana wonten pangkonipun Dewi Trijatra. Garangan menika mau lho. Ingin saged repen kula lus-lus kula parasi kula sampun kula menapak-menapakaken. Lah kok jebul wujud prakusa semanten gagahipun monggo men pangkon kula rak gelarapan to manah kula. Tobat-tobat. Lah kok dadi iso ora ajeg. Mau cilik kok yo saiki gedhe. Kok nek gedhe yo cilik neh ngono. Kowe kok aja sembrono mbok nek cilik. Mengkuto kabeh wae abdi kumban padha kendelo. Aku ing ngarep murba pragusa iki. Kula pun inggih Raden Ayu. Mengkuto pragusa kepara nyata. Kowe ingkang dadi garangan putih iki mau. Kula nuwun inggih mila mekaten Gusti Raden Ayu. Kowe iku prakusa saka ngendi? Bilih brandangu dumateng dasar kula. Kula menika prakusa saking nagari Pancawati. Dilim para kula Bambang Senggana Hanuman. Kowe Senggana Hanuman kawula nun. Teka kowe mlebu orong Taman Masuka wujud garangan seta. Kula mangertos menawi Taman Masuka dipun kepung para Gandharwa. Menawi kula mboten wujud garangan seta, mboten saged mlebet wonten Taman Masuka. Lah kok tadi tumeka nang kene wigatine waleh-waleh menapa Raden Ayu. Kula kautus Gusti kula Prabu Sri Bathara Rama ingkang lenggah wonten negari Pancawati. Yen mengkono kowe abdine Prabu Rama Wijaya kamrono don mriki. Diutus sapa? Nun sewu. Pawarta ingkang dipun tampi Gusti kula panjenengan menika namung dipun dusta Ratu Ngaleng Prabu Dasa.
kula ngertos menawi ingkang dusta dan Ratu Ngalengka diraja jejuluk Prabu Dasamuka sareng wonten madyaning margi amargi kula pinanggih kadang kula sepuh ingkang mapan wonten Gunung Resamuka. Mila lajeng kula wujud karangan seta menika iguh pertikelipun Kakang Mainaka. Iya, banjur kula kautus ndikaken mbuktekaken panjenengan. Reni penan sampun pinanggih dhumateng dasar kawula. Panjenengan kalenggan menika kula boyong wonten negari Pancawati. Yen pancen mengkono prayoga ya senggono Anoman namung dados kawulingan. Kula dipun paringi sesupe supados dipun agem Gusti Raden Ayu wonten jenthik manis asta ingkang kanan. Menawi sesupe menika wau lobok menapa sesak nuwun sewu. Panjenengan upaminipun dedaharan sampun nate dipun jamah, sampun nate dipun dahar dening Prabu Dasamuka. Upaminipun busana sampun nate dipun agem Prabu Dasamuka. Nanging menawi sesupe menika kaagem jenthik manis kanan, mboten lobok, mboten sesak, pertanda pendan teksih suci lahir batosipun. Jagat Dewa Bathara, kaya ngapa sesupe ingkang diparingke marang sliramu lan supaya ngaturke marang aku? Monggo kula aturi nampi. Janing yaning talaga kadilangit mambang tampas bulan upamaneka Rindang dulya kusumayana sumawur Anoman kula waspadakna tak agem jenthik manis ingkang kanan apa lobok apa sesak. Pangraos kula menika mboten lobok mboten sesak, pertanda blansam teksih suci lahir batos. Monggo lajeng kula boyong dinten menika mengko dhisik. Nalika mau sumengko rasaning atiku kudu enggal-enggal diboyong, nanging bareng ingkang sinuwun ndandak paring sesupe supaya tak agem. Nek sesupe iki sesak lan lobok tondo aku wis ora suci, nanging nek sesupe tak agem ora sesak ora lobok pertanda nek aku isih suci mengkono. Inggih, yen mengkono sinuwun Prabu Rama Wijaya ora percaya marang aku. Sing kena sujana ki apa mung wong lanang tok ya? Yen wong wadon ora kena sujana. Wah, mboten saged matur kula menika. Aku ki paring keterangan marang kowe, sing kena sujana kuwi ora mung wong lanang, wong wadon ya kena sujana. Saiki aku ora sida tok boyong wae. Lho, kados pundi? Yen sinuwun Prabu Rama pancen tresna karo aku lahir batin, kudu tedhak ana negara Ngalengka diraja. Dene dalane utawa margane mangsa Pandhawa. Nanging yen sinuwun mau ora kepareng rawuh ana Ngalengka diraja, lah ya wis ora tresna karo aku. Inggih. Lan aku paring tondo. Inggih. Kancing gelung cangosna ngersane Gustimu Prabu Rama Wijaya. Lan sega sekepel ana jroning sumbul isih panas. Nek mengko tekan Pancawati dibuka sumbul kencana kuwi, sega isih ana kukuse. Pertanda sinuwun isih mantep madhep marep nggone ngayunke aku. Aja kesuwen kudu ndang tata-tata rawuh ana Ngalengka. Nanging nek sega dibuka ana ing Pancawati wis adhem ora ana kukuse,
murungna wae ling arep mboyong aku. Pertanda sinuwun kemambang rasa tresnane karo aku kurang mantep. Inggih. Nggih, ngestakaken dawuh. Lan saka gedhening panarimaku karo kowe tak paringi aji maundri gage majuwa. Wanodya ayutama mangambar aruming kasuma yen ngandika esmunya gigit lati esmunya jiwat keparing nyuwun priksa aji maundri menika dayanipun menapa lamun wis mbok watek karosanmu bisa sayuta gajah bobotmu bisa 7 gunung. Waduh, matur sembah nuwun. Yen mekaten daya-daya kula saged munjuk kersanipun Gusti Prabu Rama. Keparing kula nyuwun pamit nyuwun pangestu. Nanging rene kula sampun dumugi Ngalengka. Mboten ketang sak gebiyaring tatik. Kula badhe damel tapak tilas wonten negari Ngalengka. Ya tak pangestoni. Pamita karo Tricata, iki jenenge Tricata. Arep kowe guneman karo aku mripatmu mentel lengetke kono terus. Nggih. Nyuwun pamit Raden Ayu. Inggih Raden ingkang atos-atos. Sampun Gusti Raden Ayu. Iya nyang ati-ati kenan. Atiku yen ora ngubrak-abrik taman masuka sak jabaling taman ingkang dilenggahi Gustiku Retyan Marasinta. Miras pantes aku nyoba dayaning Aji Maundri. Bambang Senggana sigra matek mantram sakti Aji Maundri. Kaporestu dayanira. Kasinungan karosan sayuta gajah bobote 7 gunung. Ngerisak sak jawining taman masuka pepethitan sedaya jembangan gedhah isi wadir bang sisik kencana den pecah wit jambu nirmala pelem dodol merdayen den jeboli den obrak-abrik dening Bambang Senggana.
Suta sigra mlumpat anjok saking wiyati tumempuh barising mungsuh singa katrajang singsal karo sanyo pindha gajah sewu ngamuk miris Sangya Prarasaksa Sang Maruti tuhu sekti Bambang Senggana Anoman kinarubut para perjineman Diktya Kala Garba Ludira Diktya Mayangga Seta Diktya Prabancana Diktya Kilatmeja nanging kawulokanipun nadyanto Bambang Senggana kinaraya para perjineman sifat Gandharwa den cokot den gruwak den graut mboten kraos sakit pangraosipun Bambang Senggana kados dipun jak gegujengan kelayan ruwang saha kadangipun piyambak sejatosipun Gandharwa perjineman ingkang jagi Taman Masoka Gandharwa kedadosan saking kadangnya nunggil atma kelayan erat Bambang Senggana ingkang swawuking ing Sidikaranira Prabu Dasamuka mila kena dayane Bambang Senggana senadyan to nyokot nadyan to ngruwak datan tumama saya dangu para Gandharwa kadulu saya alit kantun sak mrica binubut kini dipun ical belas manukma dhateng jagatnya Bambang Senggana ya Raden Anoman amu widaya kadigdayanira Bambang Senggana patut banget jenenge Bambang Senggana kethek ming sak gelintir ngrusak Taman Masoka pelem dodol merdayin jambu nirmala jembangan gedah isi badir bang sisik kencana dirusak karo Anoman Surapatut ditakon dosa ketiban pusaka senjata ranting dadi bandan